Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten kalian pemirsa, kepanggih malih kali kula Aulia Pelkiswatin ing sekilas info. Banjir sing kedadean wiwit Senin wingi nyebabake meh kabeh akses menyang distrik Pacitan banjir. Saka data sauntara kasebut ana 4.000 warga sing diungsi ing sawetaran papan. Banjir isi ana meh kabeh poin ing Pacitan, Jawa Timur. Ing dina katelu, lawang menyang Pacitan isi dibanjiri. Banjir lan longsor sanajan ing sawetaran papan tingkatna banyu wiwit surem. Salah sawijining wilayah kasebut wiwit surut yaiku persimpangan saka papat penceng, yaiku jalur sing nyambungake wilayah Trenggalek, Solo ing Ponorogo lan Yogyakarta. Dene wilayah sing paling terampil kaya Sernobaya isi dilelehake ing banjir nganti 2 meter. Akeh kendaraan loro lan gembang papat kepaksa balik. Kahanan iki nyebabake kegiatan warga lumpuh. Pacitan BPBD nyatet ora ana korban jiwa nalika papat liyane sing isi ilang amarga banjir lan longsor ing Pacitan.